wal maqolatul hadiyatu utawi maqolah kang kaping siji wal isruna lan 20 iku an aliyin dan riwayataken saking sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karrama wajhahu kun indallahi khairun nasi wa kun indan nafsi syarrun nasi wa kun indan nasi rajulan minan nas kun ono siro siro mukhotob ghairu muayyan kun ono siro siro sapa ya siro sing krungu iki termasuk sing muni iki ya kebuku siro kun ono siro indallahi ono ngarsane Allah utawa mungguwe Allah iku khairon nasi luweh bagus-bagusi menungso wakun lan ono siro indan nas, nafsi indan nafsi mungguwe awake dhewe iku syarron nasi luweh elek-elek menungso dawuhipun Sayyidina Ali niki diucapno nggih lesan enteng tapi lakon-lakonane angel dadi ya menungso iku mungguwe Gusti Allah apik tapi mungguwe awake dhewe luwih elek ngoten niku lak gampang ngomongi dadi ya menungso Gusti Allah ngarani apik tapi kula sampean sedaya niki pribadi iki ngarani elek. Ah, wah iki kok elek ya apa sih rek. Muni ngene iki jen. Muni rumah awak isi dadi apa awak iki rek. Digugu wong akeh iso gak tepak ya apa ati iki. Muni ku muni jen. Nek muni nggih ngarepe wong akeh iku gak mesti. Kadang-kadang ngapen-ngapen. Sing kula maksudku duwe perasaan dhewe lenger-lenger nggih kamar ya apa aku iki. Awak sembrono pepeko. Dinut wong akeh kok kaya ngene aku iki. Ngono, padahal ku stop ibadah. Tahajud mesti maca Quran mesti, jamaah mesti. Ejik rumangsa sak gak apik eh. Tapi Gusti Allah ngarani apik. Tapi awake dhewe rumangsa elek. Lho angel lho iku. Wenteng ngomongi ngono iku. Praktekke masyaallah. Biasane menungsa iku diwalik biasane. Munggo Gusti Allah elek, munggo awake dhewe rumangsane apik. Ngono biasane menungsa niku. Wa dzalika utawi mengkono-mengkono dawuh kun indallahi khairun nas. Iku kama kola kaya oleh dawu sapa sayyidi asyaihu Abdul Qadir Al-Jilani Syekh Abdul Qadir Al-Jilani kudisa sirruhu muga-muga disucekno apa sirruhu sirrine Syekh Abdul Qadir Jilani idha lakita nalikane tetemu siro ahadan ing wong siji minan nasi saking menungso ra'aita mongko ningalono siro al-fadla ingka utaman niku kena dimaknani mongko nekatno siro al-fadla ing utomo lahu keduwene ahad alaika melarat ingatase siro sampean nek kepethuk wong sapa ae petuk menungso mbuh iku menungso gedhe, menungso cilik, menungso sedengan, menungso ganteng, menungso elek, menungso ya apa ae wis, potongane menungso baik wong Islam bae wong kafir niku sampean duwe ketekatan nek wong iku luwih unggul timbang aku, lho ngoten. Angel ngene iku, angel.
gampang ngomongnya, tapi ayo ngaji. Carane duwe perasaan ngoten iku enten dalane, sing gelek zikir nyang Gusti Allah. Wong iku nek gelek zikir nyang Gusti Allah dangu-dangu niku enggak ada perasaan ngoten. Dadi gak cukup diomongi tok. Ya diomongi terus atiku gelek digawe zikir. Dangu-dangu niku enggak ada perasaan ngoten menungso. Wa taqulu lan ngucap sira. Asa menawa-menawa apa ayyakuna yen to ana sapa ahad indallahi ana ngarsane Allah iku khairan luwih bagus minni katimbang ingsun wa arfa'a lan luwih luhur apane darajatan derajate. Dadi kapan kepethuk menungso lho ngeten iki lho wis gampangan iki kula nyawang sampean niku kula niki kudu duwe perasaan nek sampean ku luwih unggul timbang kula. Nggih jero ati lho iki. Durung kapura mesti lho wong ngomong ngene iku ndang tawaduk iku. Ah kula niki tiyang gembel, kula niki wong ceketer, mboten kaya sampean. Muni ngene iku durung kapura atine tawaduk. Kadang-kadang takabur wong muni ngene iku, ah cek diarani tawaduk. Mulai jare Wali Junet, at-tawadu'u takabburun. Tawaduk iku takabur ana sing ngono e dawuhe. Maksude tawaduk takabur iku ya napa? Nggih lambene muni ngono tapi atine mboten. Kula niki tiyang bodho, mboten saged napa-napa, wis mboten kaya sampean. Muni ngene kok lak kaya apik sih. Tapi nek atine gak padha, jenenge takabur ngono iku. Apa-apaen cek diarani tawaduk. Lho ngono lho tadine. Mulai sing apik iku apa apa eneke sing cocok iku ya iso zahire ya tawaduk batine nggih tawaduk temenan mergo tawaduk ku penggawene ati kudu cocok zahir ba batin tawaduk ku penggawene ati nek sopan santun mudharah niku penggawene badan niki jasad niki liwat ngalungguh wani ki persamuan ki nggone napa resepsi napa lungguh nggih mburi niku durung karuan tawaduk ana wong gedhe lungguh nggih mburi kaya Gus Dur enggal mangkin rawuh teng gedung nasional nggih niku umpama ana wong gedhe tapi lungguh nggih mburi pun kula mriki mawon kula niki tawaduk wae durung kaporo ngene iku nek perasaane duwe ngene piyambake lungo mburi tapi atine muni ngeten aku nu jane nu pantes ngono nggih ngarep cuma aku tawaduk neng mburi ngene iku ya takabur ngene iku sing darani tawaduk niku ya napa kadang-kadang lungo ngarep iku tawaduk masyaallah aku gak pantes rek lungo kene iki rek gak cocok rek menggelik-menggelik temen aku lungo kene iki ya apa rek mangko lentele kok nggih kene lho iku tawaduk padahal lungo ngarep iku. Ngoten iki cara ilmu tasawuf ngoten niku. Fa ing kana mongko lamun ana sapa ahad iku sohiron bocah cilik. Sampean mlaku-mlaku utawa jagongan petuk arek cilik. Arek TPK, petuk arek TK. Kulta mongko ngucap sira. Hadza utawi iki bocah cilik iku lam yak si durung tau maksiat sapa sohir Allah ing Gusti Allah kamangka wa ana hali utawi ingsun iku kot aso itu teman-teman wis maksiat sapa ingsun ing Gusti Allah nek ngono fala sakka mongko ora ana mamang iku maujud annahu setuhune sohir iku khairun luwe bagus minni katimbang insun. Petuk arek cilik-cilik. Masya Allah, arek cilik iki mas yo ndelodok-ndelodok kok mudah iki ngarepe wong. Ngene iki gurung duwe dosa iki. Otomatis apik arek iki timbang aku. Aku bener tuwek mek. Tuwek iku tuwek kakean mangan beras sampe uyah tok. Lah iki gak tau maksiat wong ancane cilik masih maksiat tok gak dibuku maksiat. Berarti api iki mek aku umpama mati iki langsung swarga lah aku iki ana urusan
siji ngoten nek petuk arek cilik sampean kudu duwe perasaan ngoten. Mula nek petuk arek cilik salaman no. Biasa wong gedhe kuwi nek arek cilik mau salaman, sembayang jejer karo arek cilik meneng. Pun gak gelem salaman mbak aku lak wis. Cilik ngono. Aja ngono. Kanjeng Nabi niku ambakno kaya ngoten pangkate. Gedene pangkate Kanjeng Nabi niku nek kepanggil alit-alit niku kersa nyelodongaken astane salaman. Padahal arek cilik ku gak ngerti Kanjeng Nabi ya ngene ngono ae ora katik ngene. Lho ancene arek cilik pantes ancene arek cilik gak ngerti aturan. Lah sing gak ngerti ku lak sing tuwek iku, sing wis wong iku aja gak ngerti salaman karo wong gedhe. Mbok sampek loro tangane kiai iki perekes. Karuan nek ngajak silat ngono salaman ndang nyepak ngono karuan. Salaman biasa. Ngoe. Semayan orek kondo nek ngajak pencak. Wa ingkana lamun ono sopo akad iku kabiron wong gede. Nek petuk wong gede kulta mongko ngucapo siro hadha utawi iki kabir. Iku kot abada teman-teman wis ngibadah sopo kabir. Allah ing Gusti Allah qobli ing dalem sadurunge ingsun. Sampe nek petuk wong tuwek. Sampe wong nom. Wong umur selawe, umur petang polo. Kaya kula ngeten iki, petuk wong umure 50. Sampeyan pun umur pinten, Pak Gus? Kula 50, Dik. Rasane ati sampeyan nek ngono berarti posone wong iki luwih akeh timbang aku. Sembayange ya luwih akeh wong iki timbang aku. Ngoten. Gawene anak ya akeh wong iku timbang aku. Lho gawe anak iku lak ibadah sih. Nggih. Kacek 10 tahun yang gak ini anak kan gede kuno pangkate. Jadi nek petuk wong umure akeh sampean duwe perasaan ibadahe luwih akeh wong iku timbangane aku. Oh nek ngono api iku mbek aku, ngoten lho. Niku nek petuk wong gede. La wa ingana lamun ana sapa ahad iku aliman wong alim kul ta mongko ngucapo sira hadza utawi ki alim iku uktiya diparingi sapa alim ma ing ilmu lam abluk kang durung tumeka sapa ingsun wana lalan merkoleh sapa alim ma ing barang lam anal kang durung merkoleh sapa ingsun wa alimalan weru sapa alim ma ing barang jahil tu kang bodho sapa ingsun wa huwa utawi alim iku yak malu ngamal sapa alim bi ilmihi kelawan elmune alim. Lho nek petuk wong alim iki wong alim mbuh wong alim enom mbuh wong alim tuwek lak mungkin ngoten ah kadang-kadang sampean tuwek kene enom tapi kene alim utawa sampean enom kunu tuwek tapi kunu alim apa maneh. Pokoknya petuk wong alim mbuh tuwek mbuh enom. Sampeyan kudu duwe perasaan ngeten. Iya. Iki wong alim diparingi ilmu sing aku gak diparingi. Wong iki ngerti apa-apa sing aku gak ero. Aku bodoh kuno alim. Aku bodoh kuno pinter. Berarti nek ngibadah wong iki nganggo ilmu. Lah aku ibadah bodoh. Padahal sembayangi wong alim sak rekaat iku luweh gede ganjarane timbang wong bodho 1000 rekaat. Wah, awa-awaan iki asor nek ngono. Kudu duwe pikiran ngono. Aja ngene gak mesti. Masih kuno alim, masih kuno ilmune kitabe rong lemari gak mesti. Gurung kaporo. Lah iki lek jenenge rumangsa ngene iku jenenge. Lah akeh wong muni-muni iku ake tandane bodho iki nggih. Masih kita pada long mari ngono gurung kaya mesti mbak wawaan ngono arene sumbunge iku metu. Mestine gak ngono iki wong alim ngibadah iku umpama keplicuk wong alim gelis mentase siji karo wawaan nek keplicuk amblas ngono mestine.
Tata jawabane, alah gak masih terima si kiai. Ngono, kotene kok ono kiai ditangkep. Ngono makane. Nah iki berarti duwe perasaan luweh unggul awake timbang wong iku. Gak oleh ngono iku jare saya dinali ngono iku gak oleh. Wa ingkana lan lamun ono saiki diwali. Wa ingkana lamun ono sopo ahad iku jahilan wong bodho. Nek sampean kepethuk wong bodho ya apa? Sampean alim, sampean kepethuk wong bodho. Kulta mongko ngucap sira hadza utawi iki-iki wong bodho iku aso maksiat sopo jahil Allah ing Gusti Allah bijahlin sebab bodhone. Lah aku wa ana kale utawi ingsun iku aso itu maksiat sapa ingsun ing Allah bi ilmin lawan nganggo ilmu. Wala adri lan ora ngerti ingsun bima ing apa yuhtamu bakal dipungkasi sapa li ingsun au bima utawa kelawan apa yuhtamu dipungkasi sapa lahu jahe. Nek panjenengan kepanggih tiang bodoh, iya wong iki bodoh. Umpama zina ya pantes manjane bodoh. Petuk wong bodoh kupeng duminu, iya manjane wong bodoh kapan tau ngono iku kadang gak ngerti kok ngono iku. Wong bodoh nanggap wayang, nanggap lodro kan jane kapan tau bodoh. Lah aku luwes ngerti kadang-kadang ya nontok wayang gitu ngono. Wah, iki apik kono iki. Kono iku maksiat krana bodho. Lah kuwi lho wis ngerti lho iki maksiat kala-kala. Iki lah iki hukumane mesti tambah jero aku. Lho ngoten dadi iki unggul kono iku bodho disepurone lah kene ngerti nerjang ae. Lho kudu duwe perasaan ngoten. Lak gano apike terus awak iki. Pancene ngono kun indallahi khairan. Sampeyan kok dadi wong apik mungguhe Gusti Allah, tapi munggu awake dhewe saron elek munggu awake dhewe. Mun iki nek kepethuk wong bodho, nek kepethuk wong kafir ya apa? Kepethuk wong Hindu, kepethuk wong Kristen, kepethuk ponak-ponakan sampean iki toko-toko iku. Ya apa nek nyeluk sampean paman niku gak? Ponakan sih, bik kaji. Golek apa bik kaji? Ngono iku nek nyeluk wong gak kaji, bareng pokok kudu kan celuk bik kaji. Sampeyan celuk man ngono nggih. Lak ponakan sampeyan iki. Wa ing kana lamun ana sapa ahad iku kafiron wong kafir. Kul ta mongko ngucap sira la adri ora roh ingsun asa menawa-menawa apa ayuslima. Yento manjing Islam sopo kafir fayuhtamu moko dipungkasi sopo lahu kafir bi khairil amali kelawan bagusi amal wasalan menawa-menawa apa an akfura yento kufur ingsun fayuhtamu moko dipungkasi sopo li ingsun bisuil amali kelawan olone amal inda wis rampung apa dawuh Syekh Abdul Qadir Jailani niki wau sedaya dawuh Syekh Abdul Qadir Jailan. Nek penduk wong kafir iku kadah ngeten sampean. Apa agamane wong iku? Wong Kristen jarene. Sengko, iku wong Buddha, wong Hindu utawa gondol-gondol iku ngono. Lajeng jawabane yen apa perasaane ati sampean kudu ngeten. Ya gak mesti ngono iku. Wong cerita-cerita ki yo akeh, kaya kiai Pak Barom iko sing ngrabi anake dhewe iko ngipi petuk ngipi kepanggih apa ana wong ngipi petuk Kanjeng Nabi titip salam Kanjeng Nabi nyang Pak Barom sakala iku maca satat sakala mati Gusnul Khotimah masih iku wong kafir-kafir iku upama dipungkasi Islam sapa ngerti. Lah masih kaya aku ngene iki lho wis dadi santri kae cilik dipungkasi Suul Khotimah sapa ngerti. Ora kena sakmono kudu rong ngono. Lah kudu ngoten to menungso gak ro pungkasane. Lho ngoten. Nek petuk wong kafir niku sampean aja kok. Ah, iku neraka iku. Lho kok dhisik tak lak kesusu ae rumangsane dheke ke swargan ngono ta?
Isungun iku lho potongane isen-isen rokok niku. Baris-baris iki ngono. Lah iki berarti prasane awake dhewe iki rumangsane awake dhewe iki paling suwarga. Mboten oleh ngoten iki. Wong iki kudu ngati-ngati antarané khauf ambek rojak. Ya sedhunga Allah wis muga-muga ae wong kafir-kafir ku diparingi hidayah karo Gusti Allah. Ya muga-muga awake dhewe iki terus ditetepno dijogo iman iki aja sampak cepet sampak mati lho ngoten aja tur ngetokno omongan sing ceplos gak enak ngono iku. Oh grup neraka-nerakaan tok rupane iki lho ngono. Iya kon ku grup apa ngono nek diwalik temen lak ngono. Cara kasare nek diterangno temen ngono lah aku iki grup swarga lah ngono. Gak oleh ngene iku. Padahal hakikate wong iki ya swarga hakikate, tapi aja ngono ta. Dadi ngono ya ngono tapi aja ngono. Ya apa ngene iku? Ya empo. Terusé dawuh Sayyidina Ali wakun lan ana sira indan nasi ana sandinge menungsa iku raja lan wong lanang minan nasi saking menungsa. Jare Sayyidina Ali kon niku lho dadi wong lanang ana sandinge menungso iku ya kaya-kaya menungso biasa ngono ae lho. Dadi kon niku dadi menungso iso dadi wong lanang nggih sandinge menungso saka menungso-menungso lah ngono sih bahasa asline iku. Ana sira ana sandinge menungso iku wong lanang sing saking menungso lah gak enak iku pahamane. Maksudnya niku ngaten kok niku ya dadi wong ya biasa-biasa. Wis padha-padha mbek wong biasa. Lho ngono maknane niku. Kun indan nas rajulan minan nas. Dadi kok niku nggih duduk nggih tengah masyarakat iku ya rumangsa kaya wong biasa-biasa ngono iku wis. Aja kegedhen rumangsa. Wis biasa kene lho. Wong nek biasa masih wong dadi wong gedhe ngono biasa nyasawan lho pacul. Ya gelem ngewangi-wangi dadak. Pancen gak rumangsa iku ya apa? Amban rumoso lho lapo sih kalau duwe kok rumoso. Gladen men sawangane benakno salone moh gengsi. Mboten nggih, buka lawang gengsi. Nyopir dhewe gengsi. Ngoten. Wong kok sok gengsi ku. Rumangsane lho masih wong kaya apa ku lho ngek-ngek katene. Gak dicewoki dhewe ya. Wong masih unggul derajate ya apa nek nyangkakus ya apa ya mrecing nek cewek ya meso awake dhewe pangkat ya apa iki meso ngene ya apa mula menungso niku nek kapan berlagak sombong niku mboten pareng mboten Pak pareng soalé napa menungso ku dipek apane sih awalu nutfatun wa akhiruhu jifatun. Menungso nu kaitane nutfah. Nutfah iku gak payu didol. Sing ambune kaya kaspe langu iku lho. Gak ngandel nggawa sak cengkir edarno nyang Mojokerto. Napa niku? Niki calone menungso. Niki gadane yai niki. Alah masih dak yai gak payu. Gadane iki yai tetep gak payu. Kaya ngono iku lho, sampean iku lho. Kaitane gak mentolo. Aduh-aduhe bakal petik payu didol. Sampean kecepret ngono ae masalah sapa kurang ajar mangku. Niku awal sampean kaya ngoten niku. Mungkin akhire wa akhiruhu jifatun pungkasane batang. Terus sampean masih gagah ya apa nek dibedel weteng sampean isine ku apa? Kakus iso mlaku. Kakus iso mlaku-mlaku. Wong gak sikatan sedina sewengi ngono ae ngomong nyang wong ngono ae wis abote gak karo-karuan apa maneh sing untu pasangan regane murah. Oh, nek ngomong ambek wong rada adotetik. Aja nyidok-nyidok e. Sampeyan wingi-wingi alah masalah. Untu nek pasangan iku ya kala-kala bendina disikat, dicepot, disikat. Wis gak tau disikat regane murah ngomong ambek wong nyawa idok ngono masalah bojone kok gelem lah ngono kuwi.
Lu ngono kok kon sombong ya apa sih? Ga iso. Ya biasa-biasa ae dadi wong iku biasa-biasa. Mulai bolak-balik ku wong nek ana elmune ambek gak ana elmune ku seje. Tiang nek enten agamane, enten elmune dadi wong sugih ya gak sombong. Masih montore api, montore larang ya biasa, ya gelem pekiyaan, ya gelem sarungan, ya biasa sah kalau wis. Mbok nek kapan wong gak ana elmune duwe ceri taun 85, yo sombonge disapa kancane gak noleh. Oh, ana masalah padahal montor-montor iku motor niku gak iso ketip mencicil. Lampu bunder gak iso ketip. Sombong englane. Mbok biasa-biasa dadi wong iku wis umum biasa ngene gak gumedhe. Wong dadi wong gedhe niku nggih nyapa wong cilik. Niku masalah sing disapa ku gak ilang setengah mati. Wong budal dadake lho lah disapa wong gedhe, Pak Camat gelem nyapa ngono. Dadak ayu masalah aku disapa Pak Camat. aku kok gak diwayuh ya dari. Duh kemenan. Kadang-kadang tadi lurah ngono melo aku mencurung masalah. Wedi, sumeh ngono apa nggih. Grapyak ngono dadi wong. Disenengi wong lho grapyak ngono nggih. Masih sampean dadi wong gedhe, diceluk wong kiai, ana tamu ya biasa-biasa, monggo-monggo sing sumeh ngono cukup. Endi apa? Hah? Endi apa? Masalah garangan ta luwak iku ngono nggih. Fa innallaha mongko setuhune Gusti Allah iku yakrahu gregeten sapa Allah. Yakrahu yenane gregeten. Lah apa gedingku gak gregeten sih nggih. Ayaro yen to ningali sapa Allah abdahu ing kawulane Allah mutamayyizan kali bedak-bedakno anggoirihi saking liyane abdahu. Kama kaya keterangan fil hadisin dalam hadis mang. Gusti Allah Ta'ala iku gregeten. Gak seneng karo kawulane sing kathik bedak-bedakno mbek liyane, kathik dibedak-bedakno. Biasae wong iku aja kathik kegeden rumangsa, aja kathik dibedak-bedakno. Cuma nek ing menghormati tiyang mawon kudu iso ndeleng. Nggih, iki wong Pak Camat, iki kiai, pantese deleng iki bali kono mangane. Iki arek-arek terbangan senengane mangan iki kono emper kono sego buntelan. Ngono. Ngono iku ora kok jarene bedak-bedakno, iku ancene kelase kok kono. Mergo engko nek kapane tukang becak dikumpulno karo bupati, gak wani mangan. Tambah nyendoke iwake mencitat. Lho nggih lho, santri gembulno kiai tambah gak warek, masih iwake enak. Aduk tuh ada buntelan lorun isor gedang kono lego wis. Siti Aisyah natos salah siji dinten ndamel rampatan daharan kali keluarga kali sahabat-sahabat. Enten wong ngemis nyuwun jare Siti Aisyah kae juga ada buntelan sego sak buntel cek ndang digawa ndang dipangan nggih njaba. Warung ana wong numpak jaran guagan. Lho, kae sing numpak jaran kae celuken nyang bali rene dijak mangan bareng di rampatan. Sahabat miskin. Ya apa bunyai iki? Wong ngemis dikae sego buntelan, sing numpak jaran dijak mangan nggih jero ngene iki. Iki jenenge menghina. Jare saya Siti Aisyah, aku gak menghina. Aku diperintah Rasulullah mulyakno menungso nurut pangkate wong. Coba wong numpak jaran mangke ana buntelan, mbok sampak mambu wetenge lesu gak dipangan. Bupati wae ana sego buntelan, lah mbok kemriwi gak kira dipangan. Nggih napa mboten? Nggih, ngoten lho aja dipadakno ae. Lah masih wong ngemis mang. Jangan mangan nggih jero campur wong gede-gede lho tanpa kae iso mangan. Ya apa rek garbune kira ngene tangi rek.
karbune dhelek tengen sendok dhelek kiwa. Lho, kok kliru ya apa? Tambah gak wareg ngono kok. Atuk tok ana sego buntelan amblas nisor gedang kono wis. Niku nyocokno pangkate tiyang, mboten menghina. Lho ngoten. Wakana lan ana sapa badhum setengah ulama iku ya ndonga sapa badhum biadat doa iklan kula donga niki donga sing apik. Allahumma ja'alni saburan wa ja'alni syakuran wa ja'alni fi aini saghiran wa fi ayunin nasi kabiran. Allahumma tu Gusti Allah ja'alni mungkin dadosaken tuan ing kula saburan ingkang kathah sabare. Wa ja'alni lan mungkin dadosaken tuan ing kula syakuran ingkang akeh syukure. Wa ja'alni lan mungkin dadosaken tuan ing kula fi aini ing dalam pandangan kula saghiran ingkang ino. Wa fi ayunin nasilan ing dalam pandangane manungsa kabirun ingkang agung. Lho niki donga ya Allah, kula niki sampean dadosaken tiyang kang kathah sabare, kathah syukure. Terus kula niki lho Gusti, nyawang awak kula dhewe sampean kersakaken ino tapi nek pandangane manungsa agung. Donga nyang Allah, mulai duwe rasa sing kaya ngoten iku wau kudu dibarengi ati sing gelek le. Zikir niku mangke gadah perasaan sang kados mekaten menika. Rawuh niki sampun dumugi makalah napa ingkang kula aturaken niki wau muga-muga dibarengi hidayah Allah taala. Kirang langkunge nyuwun agunge pangapunten. Wallahu a'lam bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.